bersama cantiknya Pule. Coba bosen ya, mendino wong iki. Sini yo iki tak. Sini yo iki, nek gak madang yo rasan-rasan. Wis pokoke wis kuwi. Iki dijemput guys, aku penjemputan. Nek dhek gak wani mulai yo ben turu kene nyebal. Aku dhek dijemput karo Jainul. Mara-mara wong wis ning ngarep ning jero omah. Terus dijak nang Solo kae? Heeh. Mbok ndelik wong ning Aston akhirnya gak dijak. Oke, kita OTW guys. Kenapa ada garis kuningnya ini di sini? Bukan garis kuning itu. Apa ya? Repot nang tak kon ngeterne. Ayo. Betul telepon ra kena iki. Tadi gak repotku to. Tak telepon ra kena. Iki ambek Mbak Mes ambek. Iki. Rombongan. Kalau kursi ini loro kalau wis karek nggowo. Karek nggowo. Gowon pisan. Koleh bonus. Aku nek gak entuk bonus aku gak sida. Kilo kursine. Ora bonus. Yo, wis muni rak bonus-bonusan kok. Kilo apik. Ki seneng aku. Yo kursine nanti to. Kilo Mbak Mi apik. Dolen ngene tanpa kursi 50. Kula. Mriki lho Mbak, yo aku lek enek dayu lek perak tek karo Mbak. Lah ora apa-apa yo nyanterno di luwer ngono. Allah mriki. Gore mak iki kok ngene loro suwirak mriki. Aku dikripik. Kripik krih-krih nang ngisor. Mek iki tadi. Nyebes. Tak gawe kopi dulu ya. Gak sah. Katri crut kene. Oh, kok okah men tak grup. Ceklek titik. Anek Gak elek dhewe iki. anek putri daster. Bolong bakal daster dastere bolong. Ganti neh banget. Iki diculik. Penjahat diculik. Penjate diculik. Ya iso glowing ora ngene. Tenan lho glowing lho yo. Ya malah glowing ya aku ya. Muntur-muntur yo koyo tomat bosok. Nah. Karep gone Mbak Susi. Mengko apa apa ora meng. Kita ingin kono meng. Le, Ben kuwae to, kuwae. kok gak mampir? Mampir ta. Engko dilekne ta. Iya, kemek sitok. Lah kripik telur rasa gadunge kok gak tuku. Gak memang kan pas cukup Marta to. Aku seneng kripik telur rasa gadung. Nah, Kayak malah enak. cecek. Kemana ini? Ke gunung-gunung. Ya, aku lo jeneng lo lambene kesamane. Nah, Mbak. Kita ke gunung-gunung. Kelak. Golek rambutan teko gunung-gunung. Sing biasane pas anu kae gak wong bareng mateng. Apa? Itu lumat kae. Rambutan. Pas bose anu. Rambutan papukan. Di itu lumat. Kon murah anak rambut. Gak duwe ya. Ndi yo, Mak? Parkire ning ndi? Kiri Kene to? gone bila kono. Kiwa. Kene. Up. Doyan, aku kan gak doyan pahit. Ya, abang-abang lho, Guys. Tetapi nangkrang tak apa ora? Ketoke wakeh ya diunduhi entek lho. Lah iya. Kayak kena dipulup. Wis ndang ngepek dhewe langsung nya. Rambutane posisi ngawur iki. Dene tombone iki.
Telepon ni ra diangkat. Mesti nek kelang papiye. Rambutan sih. Masa rambutan yang aku? Cang. Dek kapan? Enggak dek telepon. Telepon ra diangkat to. HP kok Kiki paketane wipine ra kena. Masa? Jar. Jret. Tapi kena online kok. Bilan oke. Tapi kecunggonmu to. Ndi to? Wih. Kak iki, bener kok jane enak. Tapi ki yo. Ya Allah mak gerumbul. Tak cekok ning kancaku ya. Yo, yung nggonmu ae sing murah. Nggo 5.000 ya. Nang gone kancane Jupuk dhewe 5.000 apa 3.000. Tak gak enak. Abang-abang kayak kentek piye? Di to. Wah abang-abang. Nek kowe ki ndi bae deloken. Yo, nek 1 kilo ya. Dan dari telepon kan di gone sapa. Telepon ra diangkat lontek. Kira. Kone bose kae genahe kok iso. Kalah. Nek larang yo gak sida. 5.000 kalah, setiap berapa? Daerah matok-matokan yo. Iya iki. Tak telepon iki. Aku gongan. Jane kalau abang-abang ya, Kan jane. jaluke oleh nek kae. Wong iki wis teko kene saiki. Hanya nggrek kae ya. Kayak nggone sapa to kae? Kan gone bela ya. Oh, lah ning dubus ta sampean iki. Nek mame. Gak kurang ada. Sek nang ngene dhewe kene sapa sing enak? Matokan. Si telepon wangel ki yo iki mangkane telepon. Putri Solo. Sombong. Jane yo iso telepon tapi perse HP-ne mati. Lah wong wipine iki gak kena lho. Anu Putri Solo kotok. Iku bae. Abang Ira, ya Allah. Kene ngisar. Semodak pila. Semodak pila ya. Keteken sik. Yo abang-abang ya. Yo ki nyeneng niki. Besi. Besi. Iki berarti lagi tenan. Ini iki berarti lagi tenan. Gak semut gatel kok. Tapi kan mobilnya wis ngono to, Bek. Yo abang kaya jemputi Mbak Miss. Ora nyokot iki. Yo dilek to, Mbak, bar diketek, mosok dikene kulo. Ya padha ae ya. Ayo padha ae bar diketek iki. Akeh ora wing kok. Ya pira? Pirang kilo eneke? Yo wis sak wit iki. Kawet paling 10 kilo ya. Kira pira to, Mbak? Mari. Sak eneke kabeh. Coba. Yo kok wedi aku. Turane ndi turane? Turane ndi jenang-jenang masa gane turahan. Aku lo karo Mbak Mis gak dikek berkat. Terus Yo ancak. tenan Mbak gak dikei papa aku. Aku percaya wiwi rambe gambleh. Tenan. Sawarane karo bayarane entuk 2 juta. Lho kudu iki ora ketang kerupuk-kerupuk ya ora digawani lho karo Mbak Mis. Digawani wis dipangan nggon kok. Syukur seneni mbakmu weh. Ayo. Aku seneni. Ya irono. Rambutan ini kan ke gunung langsung kok. Jadi cek anyar. Iya. Yang ning ndi? Ayo. Tundi. Lho sok minggu wong ora mesti lho ya. Kok ada men metundi ki? Wong sok minggu harus Lah kok sitoke liwat kono. goro limo. Ndi ta? Oh ini. Oh iya. Sing abang-abang ae. Ancang. Oi. Ya wedhuse wakeh. Tak wong itu antepe kok ngono ki sak. Halo. Ki
Lo ngeterne wong ayu-ayu. Bayi akeh ya, guys. Pemale wedangen. Iya. Pinter sekali. Anak lanang kono. Anakku nang kono. Ya akeh guys susan. Abang-abang. Tak zoom ya guys. Oh, itu dia. Oh, merah-merah. Wow. Panen rambutan. Kak betah dikeroki. Yo, kuning. Eman Pak sing kuning Pak. Nika lah merah-merah ler nika lah. Masuk angin. Sing ler lo merah-merah. Sing lor ke abang-abang. Ndak yo gak keramas ngono. Bature. Bakule Gak keramas kulite. bakule kewareken rambutan. Padha daster. Bakul dastere suwek. Sing kene bisa. Nyai Ratu. Nyai Ratu Ronggeng. Kalau ora diangkat istrimu tertimpa. Bojo em ta? Nek bojo embi. Wangel bojo em ki ditelepon ki. Bojo 6. Bojo 6. Ditelepon wangel bojo 6 apa nek wis glimbang-glimbung kaya ulong lengani kae ya wis angel to. Hah? Sak ketok. Sing tengah wi. Ya, ana sing nggo gunting, ana sing nggo apa. Lah aku nek ngono wedi lho Mas Andi. Iya, ana. Dhewe Andi sak coba bloke. Bloke ini Mas Andi. Blok kondi, mepet duren. Diregeti. Mepet duren ceblok ngono ta, Mak. Apa ta? Mbok jare batiba. Ning gunung ki rambutan ngene iki ya. Iya. Malah somben nek wis anu kae murah, iki kan sing beli to. Putri jeret. Iki mak nek wong sawah niku ngene iki mau ambrak-ambrakan ngono. Yo, gak kanggo, Bu. Mboten, gak Yo, jadok celokno aku. Tak de. yo kok sesuk yo wegah ngono. Kok jarupan 10.000. Kok kene kok kene gresek lho, Mbak. Kok kono 10.000. Nang ambrak-ambrakan Mbak. Yo. Kan iki nek perangsak ya. Yo, celuk nek no, Mbak. Apa kae? Karena apa? Ini kok karena apa ya ini? Wong jajan. Iki apa? Nika jenenge bendi. Bojo nang kok, Mbak. Awas. Bojo nang kok anu tak bojo. Sik, Pak. Arep ditaleni ora, Pak? Diluntung, Pak, diluntung. Ditaleni ya karo Mas Andi. Tak taleni tapi gak kenceng. Surati guys pendak pisan ya, Mak. Pendek ngenane. Lah ya bar mangan iwak konggone pendak pisan iding. Barang papang oleh yang Awerane ngene Mbakku. Mantene kae jane robar leh arep nyawer kok wis bar we. Wis salah kon ngebari mutine kok. Mbakku kan susune juk uga duit. Kok Lah iso? kan tak nggo nyawer lho, Dik. Tibake malah wis bar. Ngono. Jejal perasaanmu. Piye perasaanmu? Aku ya pegel lho, Kak. Kok iso? Tladunen mutine. Ya iya. Teman iki gak entuk saweran akeh, Mbak. Ya wis gak sambok sawer gelangmu culno. Anyar lho. Ngerti ora? Iki anyar. Ya. Sing Iya. ketugel megae. Ya. Iki malah seger iki kecut kok ya seger kok. Soale permangan asin. Soale bermain gado-gado gak enak. Ya. Gak wedi aku. Tombo ki tombo. Ya, gak wedi aku. Mbak anu tas rangsel gede iki. Waktunya ibu-ibu ngerumpi. Kumpul-kumpul.
Biar mangan. Iki diundang kok desa. Basah melok men. Ora maksud aku mulih lho. Pak apa to? Iya. Iya. Jembutin Mbak. Iya. Ini pergi kono. Jembutin. Ki jembutin doli. Ya Allah, ana sing ngentut barang. Ya kitri saya. Yo. Ada koyo aku ngono. Resik. Seger manis. Mantap. Yo kayak ngemut sipel. Yo cocok kuwi. Apa sing ngaramban kemangi, Mbah? Kulitnya melonyok. Lonyop kayak apa? Kayak apa? Ini iki malah enak. Di sini kan punya antar tuh. Wah. Abang-abang tenan. Pokoke koyo lam. Nek gak mak trio gak. Pokoknya abang-abang lho, delok Lambene lho. wong ayu-ayu. Ki cara mono nu lambene wong rasan-rasan abang. Sampai duwe-duwe. Tak video call wong iku bari ki sik. Tak pingin-pinginane. Tenan, kok mak tri ben diuleng wong. Kon ngeten nih. Oke. Delok lho. Oke. Tapi kan dhuwur Berat wis jret. Iku cukuki. Mbak Win sapa? Mbak Bini Cik Manwara. Oh iya. Thank you cantik. Bonusnya. Mas ganteng, makasih ya. Bu, mangga, Bu. Ya mantuk. Rupane wong-wong gak. Wih, ngapa? Wih lagi nggone susi wih. Yo digawan nggonku kan ra duwe ritak yo kan yo. Ngene tanggan. Bu, ngapunten lo diregeti. Lah nggih. Tak kok njaluk suruh ben berat. Nah nggih. Tukak bayem iki lho. Anak sing duwe kan lho. Nah. Dipakne Besti. Oh ning omah suruh tak. Sak kalah. Ya, Sak njur sak kresek. ya jret. Njur iki gak ngono iki. Gak Bedekno ya ora pakai tangyak. Jret. Oh Jepang lho ki lan nggowo ponakku dadi nganten kae. Wah, namai. Tak video mae rapi iku ben seneng. Mai sapa? Mae Raffi to. Rapi ki Kan sapa? mantuku ya. Loh, jatuh.